luar biasa nadyanto tanpa keyboard ya Jo. Nggih. Anggur Yosi sogok Sogok Pak Igit. sogok Perih. peri Keri toh? Oh lah caketan. Ala wong awakmu kok dadak perih ngono ya. gini sangat gini sayang ojo ninggal aku Selamat lanjut lagi ya. Kalau biasanya pentas band itu kelas mil di alun-alun jam 12 sudah selesai. Sudah selesai. Setengah 12 jam 12 selesai. Tapi kalau wayangan, wow, Beda. Los tekan enjang, tekan esok. Tur bedane ini kan tirakat bentuknya. Udah mau hura-hura. Iya. Ya dasarnya negorone juga lagi susah ya Pak. Jadi sekarang lagi perlu banyak tirakat. Lagi akeh udan borot solo mongso. Solo mongso. Borot solo mongso. Perlu refreshing hiburan lho. Wayang hiburan sing paling tenang tur migati. Digunani. Tur isine dedonga. Ya. Dan malam hari ini nanti jam 2 sudah selesai. Saestu. Insya Allah. Tenan ora iki wis do bahagia. Bahagia. Ora ngerti yogaku iki jam 7 wis Pun standby. jreng. Ayo. Apa Igit wae lek jarian gugupe mbah mau Nganti gugup ngenten. Kudus memang istimewa. Apalagi ada PT Noyo Rono. Ya, istimewa selalu sekali. on time Pak Igit. Pelok dibawani. Pocong sang rokok iku. Tak gawe ya. Rokok iku. Spontan iki mancange Pak Igit ya. Rokok iku pancen enak kelas mil tuhu. Ngono. pancen enak kelas mil tuhu. Wes kondang kaloko. Was kondang kaloko. Pancen nyoto rokok iki pancen laris. Lho pokoke tibane is. Rokok iki pancen laris. Ya, iki karek terakhir ya Pak Igit. Ya, terakhir jenengan gawene sing tiba Wah, kowe ngerti ae Jo tiba. Oke. Meneng-meneng ya ronda mbah Pak Igit. Lah ya. Rokok kelas mil saka pabrik Noyoro Elisa yang tak bisi kok langsung cek. Gayamu. Lagunya Jogja Istimewa menjadi Kudus Istimewa. Kudus Istimewa. Ben dikancani. Sinten Pak Igit? Oh, ini ono Bidadari. Oh iya no. Ono Mbak Indri, Mbak Lila wong telu. Ayo kene bertiga. Mbak Elisa di tengah ya. Kulo tengah. Ini siap. Kamu di tengah karena dari si Toli. Yo pancen sik tengah. Sama Nabilu. Wah, ditunggoni Mastere Mas Irwan. Aku mau yo madeg Mas Irwan tak kira isih dalem ning kene Pak Igit. Mboten riyen teng Jepara. Alhamdulillah teng Pontianak terus mawon nggih Mas kok jenengan tinggo lah aku lapo. Nggih. Nek ada Joko Pontianak mau ngarep ngluruk rene lho piye. Saking tresnanipun. Resno. Niki kula sampaikan juga untuk teman-teman teater Kudus. Ada sutradara juga Pak Asa Jatmiko yang hadir tadi. Ya, itu dari Kudus juga. Teman-teman teater dan sutradara, terima kasih sudah merapat. Besok kolaborasi dengan teater di Rembang juga bisa. Iya. Nggih. Matur nuwun kunjuk Mbah Harto lan Mas Sus saking Jepang Mejobo Kudus nggih. Selamat pentas di Kudus. Sukses Mas Igit, matur nuwun Mbah Harto. Jebule WA-ne wakeh iki. Kathah Pak Igit. Lagi gembruduk rene. Wah.
Iya iya. Sinyalnya hilang. Iya. Coba kayak apa? Jogja istimewa. Kudus istimewa. Kudus istimewa. Yo. Oh, luar biasa. Ya kene sik. Musik to. Masih berdiri. Kowe barang kowe kok. Piye? Ana cawe itu akeh aku kaya grahono Pak Igit. Rasane Paman mau lucu. Julang Jumatan lagi tuh guys turu. Aku teko keri dugru tak sundel pokoke nguri. aku kan yo ngantuk to Pak Igit ning nguriku kene set. Terus anu akhirnya Pak Igit kepentut batal neh. Ceblek nek turu mulih. Jumatan tak tundung lagi mau julang. Aku tuh pas HP emosi jebule CS ku. Oh nggih aku. Masjid tak digo turu. Aku Dupe senden saka aku langsung mulih terus kene. Nggih pun kula tak mulih kula titip Pak Igit tak ngono. Masih ditenggani kali dulur-dulur dan tokoh-tokoh dari PT Narayana Pak Igit. Oh iya. Ada Mbak Ida Lala ben karo Mbak. Oh, iya. Mbak Ida Lala dari Surakarta. Nah. Ini pemain wayang wong ya ketoprak RRI Solo dan sekitarnya. Nggih to Pak Igit. Nggih. Elok. Mbak Ida Lala, anake Ida Lele. Ayo. Tolong gitu. Enggak sampai. Kambek aku kan. Rekambek saya. Kambek ya. Mendoakan apa kepada PT Noyorono Mbak Ida? Oke. Semoga keberkahan menyelimuti keluarga besar Noyorono dan menjadikan sebuah persaudaraan dalam sebuah perusahaan itu menjadi indah dan selama-lamanya. Amin. Lagunya sing hot ya. Oh yeah. Ada Kusumo Wijaya. Wow. Terus satunya apa lagi itu? Ya. Apa? Bertiga karo Mbak Yosi bertiga. Oh, Bertiga. Iya seneng aku. Ayo Dek Yosi sini sayang. Bertiga itu. Sini sayang ya bertiga. Yo. Aku ini lagu tren-tren saiki kurang mengikuti zaman. Niki sing lagi ngetren iki Bukit Berbulu. Wah. Sing Bukit Tember. Piye to? Bukit berbunga. Lah yang dhuwure bunga iki ana ulere. Oh alah, enek wulune. Ya. Kusumo Wijaya juga boleh. Terus satunya apa tuh tadi? Kusuma Nolo, Apa? Puspito Nolo. Kusuma Katresnan Sejati. Katresnan Sejati juga ada. Oh ada Pak Eko. Ini Pak Eko senengane Katresnan Sejati. Oh iya. Pak Eko. Katresnan Sejati yang gunaleni katresnane keluarga besar PT Noyorono supaya guyub, supaya kompak selalu. Ya. Coba katresnan sejati 3 bidadari Mbak Ida, Mbak Elisa dan Mbak Yosi. Yo. Requestnya ya akeh engko saking Romo Tresno Sumanti so KSBN yo Komite Seni Budaya Nusantara nggih engko mengke ngen goro-goro kae Pak. Siap. Enggak ngomong niku soalé iki caping gunung jengleng gitu. Nggih. Nek di caping gunung ku suasana terus anjlok. Ya mengke ngen goro-goro. Bacot ki lakon ya Nok. Tak derekke man.